Guritno iya. Nggonku tak rewangi tapa lagi sing samudra aku mung njaluk swarga langgeng. Dewa nyatane ora bakal ngulake mula wektu dina iku aja ngalang-alangi nggonku bakal ngadhep ana ngersane pukulun mbuh ora minggat pecah ndasmu aja takon dosa. Kata sang Katut Kaca norma pake ngarko suto tekapira Sri Kresna parto manir muji saktinira waduh ngaturaken ketiwasan yang kulon wangunipun kula kasoran Gurit kula tanding tiyasa kayan pun Reju Guritno kados pundi yang wala dalah kowe kalah nggih. Inggih leres mekaten yang kula Narada. Ya ta ya. Dina iki saiki mungkin nggih. Kowe saiki nyembah pasrah. Maturipun pasrah karo Reju Guritno menapa mekan. Iya wis sembanus mangko kang nggih.
ya Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Ya to ya. Wangune bocah iki pinter pertitis tenan bocah iki. Ngaturke bekti nang aku ya. Aku nalika semana aku iki cantrike Sang Hyang Manumayasa. Sang Hyang Manumayasa mengkono cantrik ana 3 siji Kakangku Supalawa. Kaping pindho Kakangku Widaksaka, kaping tulaku Reksi Guritna. Gawe yang ya kuwi Manumayasa aku kene nitis marang Sih Traing Ngertawu. Sira Gatotkaca Bendaruk sira iku isih trah ngetok aku nitis marang jeneng sira. Putuku Gatotkaca kuwi wis kebeneran tenan yo nggih. Reksi Guritna kuwi sak temene kuwi mbiyen cantrike Eyangmu Manumayasa. Dheweke kepengin menitis to nunggal jiwa to sawiji. Kudu golek sing trah ngertawu. Sira iku sak ora ana ya isih trah Saptaarga. Mula ora jeneng kleru merga Reksi Guritna kuwi cara-carane durung bisa munggah swarga yen durung gedhekake lelabana ning Madyapada. Mula nitis marang jeneng sira iku besok dadi senopati noprang Bratayuda. Ing kono mesti bakal diwangi-wangi marang eyangmu ya kuwi Resi Guritna. Inggih sanget kenging penuh yang. Wis dina iki padha arep wis lulus sapa kang dadi panyuwun. Ayo tak ganti sonaken kersane di guru ya. Kang kala tumingaprang tampa samya medali Letadetil tengko dan nyangkung mangun sang niti Bendang sangaji mijil Pola dalah putuku ngger putuku Gatotkaca Kowe wis gedhe banget labuhamu kulup nalika 20 taun kang wis kapengkringga seprene kita isih udud jabang tetuka wis tau tate tak jedi tak dadakake jagoning dewa bisa ngarah patine Prabu Kala Pracalapati sekipu nalindra ngiring wesi kaping pindho sira yoga bisa ngasorake yudane Reksi Guritna ya nggih banget tarima kasih jeneng ulun kita nggonmu labol-labet marang jeneng ulun Ulun wis tau tate ora ketang mung sak umure jagung jeneng kita bakal ndak dadakake ratu ning kayangan saya Kandhawaru Binangun. Merga ulun wis duweni janji marang kita kabeh wong lamun duwe ujan dikal duwe janji nek ora diluari. Besok yen ana kanan mesti bakal ditagih marang pangerane mula mumpung jeneng isih paringi umur dosa tak kepyai dadi ratu ning sira Kandhawaru Binangun nggih. Ayo nggak tak dandani ya.
wangening kalangyan agrar panda muncar pinon lir kekuneng Ger Gatotkaca kula wonten timbal kadhawuh yang pun Bathara Guru jeneng kita wis tak ilan-ilan ndak kepiyake dadi ratu ning Selakanda Waribunangun jeneng ulun nggon nduweni pengnek-nek wis tak luari nggih janjiku wis tak luari wis aja nganti ana manungsa diutang marang sing gawe jagat aja nganti mutangake marang sipating manungsa kang duweni janji. Mula dina iki jeneng kita tak paringi jeneng ya kuwi Prabu Dewa Luar. Lan sira mapan ana Selakanda Waribunangun nggih ora kitampung sak umure jagung wis mapan dina